ora krasa sampun tiba wancine iso nyanding kowe saben dinane senajan akeh rupi dolan godho tresnoku karo kowe ora liya susah bunga hati lakoni bareng-bareng dungo lelah muga iso dadi lilah tulung kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku do sayang sigarane nyawaku bakal tak jaga tresnamu tulung jaga nenatimu kancani nulis cerita uripku ya mung kowe ning atiku ra ono liyane selawase bebarengan tekan patine.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwaja min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala khairal anam. Rabbung karim fasfa'lana ngindal karim. Ya ayyuhal ghasu salamullah alaika rabbini bitinillah wangdur ilayya sayyidi binatroh musilil hadratil aliyah. Ya sayyidi ya Rasulullah, la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil lasadid al ayah la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal Mukarram, dumateng para alim, dumateng para yai, urusan Mbah Yai Kiai Mbah Haji Kiai Padha Mukid, ugi Mbah Mudin Sukarno ingkang kalurmati, dumateng para bapak, para ibu, tamu undangan ingkang kalurmati, dumateng rombongan sang besan ingkang berbahagia, ugi ingkang kula hormati, dumateng kesupen, dumateng temanten kekalih ingkang berbahagia, ugi ingkang kula hormati. Awalipun atur semoga kita sareng-sareng puji syukur dumateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat rahmat hidayah saha inayah, nggih mugi-mugi beparingi Allah
ingkang kados mekaten tansah dipun mudhawamahaken dumateng kula panjenengan sedaya nggih mugi-mugi mawon kula lan panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun beliau Rasulillah milai wonten donyanipun langkung-langkung minjang wonten ing yaumin hadzal kiamah amin Allahumma amin. Hadirin hadirat ingkang kula hormati, kaping kalihipun sholawat salam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita aturaken dumateng beliau junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, Nabi ingkang sampun beto pinten-pinten ajaran ingkang menuju dumateng kesayangan menggahipun umatipun. Nggih, mugi-mugi kula lan panjenengan pikantuk syafaatipun beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat, nggih niki nuwun sewu lho Pak, basane mboten sami kalih Jawa Barat nggih. Niki basane basa Jawa, nek cara Jawa Barat pan basa Indonesia nggih nuwun sewu, mbok pilih mangkin atur kula mboten saged nampi nyuwun pangapunten ingkang sakata-kata. Hadirin hadirat ingkang kalumati, ing mriki kawula minangkani pamriksaipun hajah sekeluarga kapurih ngikraraken menapa ingkang dados niat lan hajatipun Pak Suwandi sekeluarga. Ing mriki niatipun hajatipun Pak Suwandi sekeluarga niat bubaan atawin bubak kawah. Mugi-mugi barang ingkang sampun dipun bubak Pak nggih saged resik bersih, saged suci kados napa nika toya ingkang bening kala wau. Ini sepindah Bapak Suwandi sepindah matur nuwun dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya tansah dipun catet kaliyan Allah, dipun dadosaken amal kesaenan kula lan panjenengan sedaya. Ing mriki Bapak Suwandi niatipun sepindah sedekah lillah billah krana Allah. Kaping kalihipun nyuwun slamet dumateng Gusti Allah lan kaping tiganipun nyuwun pandonga panjenengan sedaya. Mugi-mugi hajatipun tansah dipun paringi slamet wilujeng boten wonten setunggal alangan punapa-punapa. Pak Wandi, kali sang pisan pinarak mriki lali aku. Nggih monggo Pak Wandi pinarak saha Ibu sang pisan saha Ibu pinaraki kursi ingkang wonten sak ngajengipun. Minarak engko tak sik suwi sik. Nuwun sewu niki wau rada kesupet. Nggih niatipun Pak Suwandi sekeluarga kula wangsuli malih niatipun Pak Suwandi sekeluarga niat sedekah lillah billah krana Allah. Kaping kalih nyuwun slamet dumateng Gusti Allah lan kaping tiganipun mantu mbubak putra ingkang terakhir mila dipun sedekahi. Nggih mugi-mugi Gusti Allah tansah maringi slametan asalipun kegriyan asalipun nyambut damel lan asalipun mantu mbubak putra ingkang terakhir. Mugi slamet sak kanca rewangipun, slamet srintene dalune sajeng sawingkinge, slamet selami-lamine pun asal pangesture sedherek ingkang sami rawuh niki sepanjang sedaya. Lan ingkang saturan malih nyasi hormat dateng cikal bakal ingkang bakali dusun Selo Purondelen mriki mila dipun nyasi hormat kalih Pak Suwandi sekeluarga. Nggih mugi-mugi Gusti Allah tansah maringi keselamatan asalipun kegiatan asalipun nyambut damel lan asalipun mantu bubak putra terakhir slamet sak kanca rewangipun, slamet sedherek dalune sajeng sawingkinge, slamet salami-lamine pun asal pangesture sedherek kasami rawuh niki sepanjang sedaya. Lan ingkang saturan malih nyasi hormat dhateng Surya lan sasi miwah dinten 7 pekan gangsal lenggah dhateng dinten Sabtu Pahing. Kasesenan dinten kaliyan dalu mila tebih dipunantos celak damel ngedalaken sedekah lan kadamel mantu mbubak putra terakhir. Nggih mugi-mugi Gusti Allah tansah maringi keselamatan asalipun kegriyan asalipun nyambut damel lan asalipun mantu mbubak putra terakhir slamet sak kanca rewangipun, slamet srintene dalune sajeng saiki, slamet salami-laminipun asal pangesture sedherek kasami rawuh niki sepanjang sedaya. Lan ingkang saturan malih
Lan aturan malih nyuwun hormat dhateng sederekipun sepuh lan sederekipun nem ingkang tebih tanpa winangenan ingkang telak tanpa sininggolan mila dipun caosi hormat kaliyan Pak Suwanti sekeluarga nggih mugi-mugi Gusti Allah tansah maringi keselamatan asalipun kegriyan asalipun nyambut damel lan asalipun mantu bubak putra ingkang terakhir slamet sak kanca rewangipun slamet sedherek sedalune sajeng sawiki slamet selami-lamini pun asal pangesture sedherek ingkang sami rawuh sepadan sedaya lan ingkang saturan malih nyasi hormat dhateng kiblat sekawan gangsal manggih tengah 67 jangkepipun rinten kaliyan dalu mila dipun nyasi hormat kaliyan Pak Suwanti sekeluarga nggih mugi Gusti Allah tansah maringi keselamatan asalipun kegriyan lan asalipun nyambut damel lan asalipun mantu bubak putra ingkang terakhir slamet sak kanca rewangipun slamet sedherek sedalune sajeng sawikinge slamet selami-lamini pun asal pangesture sedherek ingkang sami rawuh iki sepadan sedaya lan ingkang saturan malih nyuwun hormat dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam miwah kawula warganipun lan para sahabat-sahabatipun Abu Bakar Umar Utsman Ali lumeber dumateng sahabat Ansor lan Muhajir mila dipun nyuwun hormat kaliyan Pak Suwanti sekeluarga nggih mugi Gusti Allah tansah maringi keselamatan asalipun kegriyan asalipun nyambut damel lan asalipun mantu bubak putra ingkang terakhir slamet sak kanca rewangipun slamet serinten dalune sajeng sawiki slamet selami-lamini pun asal pangesture sedherek ingkang sami rawuh iki sepanem sedaya. Iki mekaten menggawe krare Pak, mbok bilih wonten kekirangan kekilapan kula nyuwun pangapunten ingkang sakata-kataipun. Niki sejatosipun Pak nggih. Mantu bubak ngoten iki kedah wonten kendhilipun kekalih kendhil ingkang dilunteng-lunteng niku niki asmane kendhil Roro Dino Pak enten asmane niki kendhil Roro Dino kalih kendhil Gedhong Kencana lha terus isine napa kok ditutupi napa ketemu lah niki isine setunggalipun barang kawak-kawak kados jagung kawak, koro kawak, asem kawak, dele kawak ngoten niku Pak nggih. Pokoke barang kawak-kawak sing isine. Lah niki mangkin kersane dipun bika mengke kula aturaken nggih Pak Wandi kalih Ibu saha sang besan monggo kendhing nika dibuka sareng-sareng Pak nggih. Monggo pinarak jumeneng jumeneng to karo jumeneng to. Karo jumeneng sedaya kali jumeneng Pak. Kanthi sik aja dibuka, sik nganti ucap sik maca istighfar ping 3, maca syahadat ping 3, langgek maca bismillah la haula niki dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dibuka blah. Lah niki terus tutupe dibalikne malih diwalik Pak, diwalik tutupe diwalik. Lah niki isine sik pinarak kene sik. Niki isine barang kawak-kawak. Nah dipun wastani kaya barang kawak, dele kawak, jagung kawak niku asline niku syahadat penetep penata agama Pak nggih. Syahadat penetep penata agama mila Pak Suwanti sekeluarga khususipun umumipun kula panjenengan sedaya pun sami sepuh sumangga nindakaken syahadat penetep penata agama salatipun sami dirutinaken sareng-sareng ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala nyuwun pangapunten kaliyan Allah taala nggih mugi-mugi menapa ingkang dipun hajataken kula lan panjenengan tansah dipun ijabahi kaliyan Allah taala. Ingkang setunggalipun Pak ingkang nami Gedhil Gedhong Kencana menika Pak menawi ditinggali isine mun jajan-jajan ngamuk kerupuk kepisang
lan itu-itunipun niku. Lan nang niki dipun wastani kendhil gedhong kencana niku isine sandang pangane para manusa khususipun sandang panganipun Pak Suwandi sekeluarga tansah kebak bektan kenane wah bertan kenane utah langgeng seseguh urip. Nggih mekaten Pak ingkang saged kula aturaken niki pun cekap Pak Wandi jenengan balik pinarak dateng inggil malih napa kali anu temudi anu Pak tukang paesipun. Nggih mekaten ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten atur ingkang kirang pas dumateng penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun usana kula akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya gitulah gajeng, jadi semangat. Ucal pesan kas, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong aku salam tak ingeti Pak Priyono. Lah kok malah gak jawab. Ayo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sewot Mbah Bayan Sairan. Wong kondang ceket kok malah kakean salam. Ora masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuriddin waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Yang saya hormati, yang di sebelah kanan saya saudara kami Kadang Besan dari Kalimantan, Bapak Suwartomo, ya Suwartono, saribit Ibu Agustina Suprapti yang sangat saya hormati beserta keluarga besar rombongan juga yang ada dari Kalimantan, juga dari Bandung, ada yang dari Bandung, Berau, oke, yang saya cintai dan terima kasih tadi malam sudah disampaikan dengan ucapan pasrah kepada keluarga besar kami, yaitu keluarga besar Bapak Suwandi, juga keluarga besar Bapak Supriyono, yang pada kesempatan pagi hari ini saya hormati juga sesepuh kami Mbah Haji Podomukid, juga Mbah Suraji, dan seluruh keluarga besar pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa beserta Bapak kami tua, Bapak RT RW juga, dan saya hormati Purnokaryo Labek Projo, itu ada Bapak Untung Widagdo, mantan Kepala Desa kami. Yang saya hormati Bapak Ibu hadirin sekalian, tamu undangan, juga keluarga besar Bapak Sairan, keluarga besar Bapak Suwandi dan Ibu Siti, juga Bapak Supriyono, seluruh keluarganya, ini sebelah sini Bapak Supriyono dan adik-adiknya semuanya berkumpul mengikuti pernikahannya keponakannya. Dan juga tamu undangan semuanya mengucapkan syukur alhamdulillahirabbil alamin pada kesempatan pagi hari ini setengah siang kami dapat berkumpul dalam rangka pernikahanipun anak kami Ruli Surya Andika bersama Nita Tarisa yang pada 9 bulan yang lalu sudah ada rencana. Kami mengikuti mulai dari awal sampai sekarang, alhamdulillah semuanya lancar Mas Ruli ya. Alhamdulillah luar biasa dengan perjuangannya Mas Ruli, sangat saya hormati dengan Mbak Nita Tarisa. Bapak terima kasih, semua perjuangan semuanya lancar, kami selalu mendukungnya. Syukur alhamdulillahirabbil alamin pada kesempatan pagi hari ini juga salawat salam Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu hadirin sekalian, sumangga pasugatan dedaharan ingkang sampun panjenengan asta, daharanipun dipun dahar, unjukanipun dipun unjuk. Telas, sumpah, jaluk neneh ye. Oh tenan Mbak, monggo dipun telasaken damel kipas mawon. Ini orang sini seperti ini Bapak, ketika ada undangan kotaknya itu dihabiskan, masuk tas.
Kertasnya damel kipas, pakai kipas seperti ini. Katanya, nek gak ngene ra ditambahi lagi. Kalau seperti itu tambah lagi, gitu. Instrumennya seperti itu. Bapak Ibu hadirin sekalian, ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan, mengucapkan rasa terima kasih Bapak Suwandi beserta Ibu beserta keluarga besar Bapak Sairan. Panjenengan sampun kersa rawuh sudah datang ke tempat kami pada acara yang sangat spesial. Anak kami ini Tata Risa bersama Ruli Surya Andika, dan yang dari jauh sana juga ikut menghadiri sampai 2 malam Bu ya. Ya, mudah-mudahan berangkat dari sana sampai kembali lagi mendapat ridho Allah Subhanahu wa taala, mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Kami tidak bisa mengucapkan terlalu panjang dan lebar karena sudah desain dari sana, tidak boleh ngomong panjang. Yang penting apabila ada kesalahan Bapak Wandi beserta keluarga beserta Peladen, mbok bila anggenipun nampi rawuh panjenengan sami, kirang nuju prono dateng penggalih panjenengan sami, lumantar kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ngeten nggih. Damar mancung sinuput semanten, bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahi aliyil azim. Amma ba'du. Alum karom dumateng para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah, sedayanipun ingkang kula hormati, utaminipun Sokebul Bait inggih menika Mas Wandi, ugi dumateng Mbak Siti, ugi dumateng termasuk sesepuhipun inggih menika Mbak Siti, Mbah Bayan Sairan, ugi ingkang hormati saderengipun kawula matur ingkang dados jejiban kula supados maringi pitutur khususipun dumateng temanten kalih ingkang berbahagia guyuwa. Dumateng para bapak, para ibu, kaum muslimin sedayanipun ingkang kula hormati, nika pun enten sing culuk mboten sah dawa-dawa ndang cekat-cekat selak udan. Munine ngoten, nek kula kan muni ngoten aja dawa-dawa, aja dawa terakhir ra oleh. Mosok ndak terus oleh ngewahi pitutur aja dawa-dawa, aja dawa. Tapi ngoten niku nggih enten sing seneng kok. Enten sing seneng tuku dawa. Kira ibu-ibu niki kira sing seneng. Dumateng para bapak, para ibu, utamipun malih inggih menika termasuk Mas MC ingkang kula hormati, dene menapa kawula dipun paringi supados, dipun paringi wedal supados niku nek masalah nampa pun ditampa kalih Pak Haji Mudin kala wau. Lah niki kula kan ngapa maringi ular-ular ngoten mawon nggih. Sak saged kula ular-ular sing pengalaman sing kula lampahi. Dan niki mugi-mugi mangke enten guna lan paedahipun, namun saderengipun kula matur napa ingkang dados kajat niat kula monggo sesarengan rumiyin muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa kula panjenengan saat menika tansah ditakdir dening Allah Subhanahu wa taala inggih menika saged anggrawi undanganipun Mas Wandi saha Mbak Siti sak keluarganipun keadaan sehat wal afiat, mboten wonten alangan setunggal punapa. Monggo ngikraraken syukur kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun sholawat ugi salam ugi katur kunjuk dumateng arsa dalem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ing pangajab. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya kranten nderek tindak lampahipun ugi maupun maos selawat dumateng panjenenganipun boten sanes ingkang kita ajeng-ajeng sapaatipun utawi pertolonganipun. Amin Allahumma amin kanthi ucapan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Niki tiyang sakmenten kathah niku lak pengen oleh sapaati Kanjeng Nabi to nggih. Mulane niku pun ngantos kesupen maos selawat. Lah niku tondo-tondone seneng nyang Kanjeng Nabi niku wong niku akeh oleh maca selawat niku benjing badhe dipun sapaat dening Kanjeng Nabi. Sapa wonge sing akeh oleh maca selawat niku benjing badhe dipun sapaati kalih Kanjeng Nabi. Dumateng para bapak termasuk kula kesupen niku wau termasuk tiyang sepahipun Mas Ruri saking Kalimantan Timur ugi ingkang kula hormati. Dene menapa termasuk keluarga sebagian niku sampun wangsul Mas Ruri. Gak iso napa? Sudah kembali. Dereng sebagian dereng wangsul. Nah, sebagian terus pun enten sing wangsul nggih mugi-mugi termasuk pakurmatan kula sebagai mewakili Mas Wandi ugi Mbak Siti kula nyuwun pangapunten sakatha-kathahipun mbok menawi wonten kekiranganipun napa-napa. Lah iki kula mboten matur ingkang kathah mangke niki dinten sasine sasi napa Pak Bu? Sasi Rajab to nggih. Monggo niku ngadah-ngadahaken inggih menika donga termasuk wulan Rajab niki monggo sesarengan supados kula panjenengan sedaya niki donga termasuk wulan Rajab iki kita waos saged dumugi wulan Saban ngantos binjing pinanggih malih wulan Ramadan. Cocok napa mboten Bu? Lah nek saniki monggo. Ana niki sesarengan inggih menika maos donga niki nggih anjurane para alim para ulama wonten ing wulan Rajab niku soalipun napa kathah enten peristiwa nalika peristiwanipun Kanjeng Nabi Muhammad dipun Isra Mi'rajaken. Niki mengke judule dos pundi tengguri. Dan niki saderengipun monggo sesarengan inggih menika maos termasuk donga wulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Monggo bareng-bareng. Allahumma barik lana fi Rajab wa sabana wa falikhna Ramadhana. Monggo bareng-bareng ditelokne kula. Barik lana fi Rajab wa sabana wa falikhna Ramadhana ilahi lastulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahim fabalita batawa kafiratun fa innaka ghafirutan fil azimi. Monggo wulan Rajab malih. Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa falikhna Ramadhana ilahi lastulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahim fahab li taubatal wa kafir
dunubi fa innaka ghafirud dzanbil andimi sebisan malih Allahumma barik lana fi rajaba wa sabana wa balikna ramadhana. Dumateng para bapak, para ibu, termasuk niku donga termasuk wulan Rajab niku termasuk wulan ingkang dipulmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dan iki kula mboten manggaaken panjenengan sedaya kala wau Pak Haji Mudin niku sampun manggaaken kula namung istilahipun maringi pitutur nggih senajan kados Pak Mas MC niku senajan sak kalimah napa rong kalimah mbok pilih niku khususipun temanten kekalih niku umumipun dumateng kula panjenengan sedaya. Lah niku nalikanipun Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajaken niku globale mawon. Iki kula waca globale mawon. Lah niku oleh-oleh Kanjeng Nabi niku dipun Isra Mi'rajaken niku nglakoni perintah salat gangsal wekdal. Ngoten nggih? Lah niku sakjane niku penjabaran pun kuatah sangat niku asale mboten 5 wektu niku salat niku 50 wektu nanging napa niku dipun singkat kantul gangsal wekdal. Wong gangsal wekdal niku kadang-kadang tasik dinyang. Nggih napa mboten? Lah niki monggo kula ngemutaken mawon mbok bilih niku sesarengan kali hidayahipun Allah Subhanahu wa taala termasuk khususipun temanten kekalih. Mas, senajan atau panjenengan upamane pun karuan dadi pejabat nanging masalah hubungan kabluminallah kabluminanas niku pun ngantos dipun tinggalaken. Nah niki termasuk oleh-oleh Kanjeng Nabi niku dipun Isra marakaken kala wau inggih menika perintah nglakoni salat 5 wektu. Mbak, nah nggih dipun salat 5 wektu lah niki mula panjenengan termasuk khususipun temanten kalih lan temanten sing enggal-enggal lan temanten sing kawak-kawak. Niki mbok bilih niku mungkin nek enten klerune kula nggih nyuwun pangapunten niku nggih sing jelas niku dasaripun kitabe wonten utawa perintah napa niku kadisipun wonten. Lah niku Kanjeng Nabi perintah supaya nglakoni salat 5 wektu sing jelas napa rukune Islam niku gangsal niku sing kula cuplik nomor kalih mawon salat niku. Lah niku tiyang napa ki mawon pangkat pejabat wong mlarat wong sing sugih pokoke sedanten pokoke niku nek dadi wong Islam dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad supaya nglakoni salat 5 wektu pun sagete kaya napa monggo. Lah niku pun ngantos dipun tinggalaken. Lah terus padilah nyapa to wong urip kok kon salat barang iki soalipun kula panjenengan sedaya niku hubungan kalih Gusti Allah. Kabluminallah kabluminanas. Dadi hubungan karo Gusti Allah terus masuk niku nyukure nikmate Gusti Allah niku termasuk salat niki. Kula panjenengan sedaya niki upama mboten diparingi kanugrahan dening Gusti Allah mboten saged numpuk kaya ngeten iki mboten saged. Mulane kita syukuri sing praktis niku nindakaken salat gangsal wekdal liyanipun kuatah. Lah padilahe napa? Salat gangsal wekdal niku niki kula cuplik mawon mengke kesuwen. Niku enten keistimewaan. Sapa wonge sing gelem nglakoni salat 5 wektu bakal diilangi kerupekane. Pun napa mawon, kerupekane masalah ekonomi, kerupekane masalah keluarga, kerupekane masalah donya lan liyane niku badhe dipun cekapi dening Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor kalih inggih menika termasuk siksa kubur niku badhe dipun icali. Kula sampeyan sedaya arek mati to nggih? Nggih napa mboten? Lah niku tukone kula sampeyan sedaya niku salat 5 wektu sing ajeg. Lah ngeten iki kaya Mas Wandi, Mbak Siti niku ngentenaken kesenengan. Ngeten iki lak nggih senengan ta mulai dhek wingi ngantos saiki taksih mungkin sore kathah. Tapi kedah emut. Kedah emote dos pundi? Maksude kula panjenengan sedaya teng kene donya niku
napa istilahé nabi ku wong enek sing seneng ya enek sing susah. Dadi mboten saged dipun pisahaken. Wong seneng niku enten susahe, wong susah enek senenge niku pun loro-loro. Nomor loro niku wau termasuk nomor 1 diilangi kerupekane, nomor lorone diilangi siksane kubur besok nek mati. Mengke pun sampean bantah dhisik, mengke ngguri niku enten terus sing nomor 3 inggih menika ngewot siratal mustaqim kaya kilat. Besok kula panjenengan juga dikumpulne tenggene ora kesan niku besok badhe dipun suwuni pertanggungjawabane niku termasuk ngewot siratal mustaqim niku ngisore niku geni deninge neraka. Lah niku iso kaya kilat. Niku nek salat 5 wektu niku dilakoni. Terus sing nomor 4 termasuk nampa buku catatane ngamal niku iso nampani kanthi tangan tengen. Lah niku nek wong niku benjing nek dipun paringi buku rapot iso nampani kanthi tangan tengen niki tanda-tandane wong sing akeh kebagusane daripada elek-eleke. Niku ngalamate kok wong buku diwe buku catatane ngamal iso nampani kanthi tangan tengen niku ngalamate nek iso nampani kanthi tangan tengen niku tanda-tandane wong sing akeh kebagusane. Niku sing nomor 4. Sing nomor 5 inggih menika dilebokne swarga tanpa dikisap. Lho, dilebokne swarga tanpa dikisap niku maksude ora usah diitung. Lah mulane salat iku penting sanget. Tapi kedah yakin kula panjenengan sedaya termasuk lah niate terus mesti napa tak salat aku ben iso buat siratal mustaqim, aku tak salat ben dilebokne swarga. Pengapa ngoten Gusti nggih oleh mawon, tapi sing apik dhewe Pak Bu salat iku namung krana nglakoni perintahe Gusti Allah ngoten tok pun mengke pun ditata piyambak kalian Allah Subhanahu wa taala. Saestu niku hadisipun Kanjeng Nabi kados kala makan syukur bagi kula panjenengan seneng sedaya niku napa niku mawon cukup. Lah niku insyaallah nek pancen bener-bener krana Allah Subhanahu wa taala saestu yakin nika wau insyaallah niku saestu. Termasuk tiyang gesang wonten alam donya niki nggih senajan duwe ngamal akeh niku kadang-kadang nggih kathah penyakite. Nggih napa mboten? Lah niku penyakite akeh, ampun ora kena penyakit terus pundi? Nggih akeh elinge dikire nyang Gusti Allah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya niki insyaallah nek kula panjenengan sedaya niki akeh elinge nyang Gusti Allah, insyaallah badhe dipun paringi slamet nanging nggih pun namung eling tok boten dibuktekne kenyataane masalah keimanan keislamanipun. Dan niku kula paringi kabar informasi lah kabar niku keng budi to Pak pamane niku keng Quran kalih hadisipun Kanjeng Nabi niku kula kabari ngaten niki niku termasuk inggih menika saking informasi kabar saking Al-Qur'an kalih hadis pun niku mawon niku gangsal perkawis termasuk napa iki salat gangsal wedan kala wau Mas teman-teman kekalih niku pun ngantos dipun lalekaken saestu niku panjenengan beto inggih menika gesang ngantos pejah termasuk imanipun kula panjenengan sedaya niki dhisik dhewe niku didasari kanthi iman yang Gusti Allah niku nek diterusne dijabane tengene ulangan bocah cilik-cilik niku amantu billahi wal malaikati wa kutubi wa rusuli sateruse nika wis sampai enake pestan elek pestan apik nika wau pun tercantum tenggene iku. Lah, wong gone wong seneng-seneng kok diomongi susah. Lah niku mulane napa niku kula panjenengan sedaya niku kedah kemutan. Seneng-seneng niku kadang-kadang nggih enten napa niku susahe barang. Enten susah nggih enten senenge. Niku pun pasti pun gandeng tenggene donya niki. Enek lanang, enek wedok, enek apik, enek elek sak teruse. Lah mung suwiji niku Gusti Allah sing siji nek Gusti Allah tok. Pun cekap semanten mawon atur kula niki termasuk wau pun oleh dawa-dawa pancen kula mboten ngomong nek dawa-dawa. Mbah mantan gak dawa-dawa wis sakmono kuwi ae. Pun cekap semanten lha niki termasuk pungkasan utawa donga. Lah nika wau
kula panjenengan sedaya kula ingkang supados ndonga panjenengan amini muga-muga kajat lan niatipun Mas Wandi dalah Bu Siti mugi-mugi diijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Temanten kekalih niku dipun dadosaken temanten ingkang barokah, sakinah mawaddah warahmah. Niku nek diudari kuwathah pun mboten diudari, kesan diudari mantene piyambak. Kang semanten lha iki monggo kula tak ndonga panjenengan amine insyaallah nek sing amin iki luwih wong 40 niki kaya dongane wali. Amin Allahumma amin. Taqabbalallahu wa ridhoi bisafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Donga sing paling ampuh dhewe niku nggih donga Fatihah niku panjenengan udari komplit niku ponan. Lah niki kula tambah mosok mung donga mek Fatihah tok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdami qabin nikmah qabin majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi zalimi syudanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tujina biya min jamil ahwali al-fat. Taqtilana biya jamil hajat. Wa tutahirna biya jamil sya'at. Tarfa'na biya antaqala darajat. Wa tubaliguna biya asal ghayat min jamil khairati bi kayati wa mat. Allahumma ja'al auladana min ahli ilmi wa ahli khair. Allahumma ja'al auladana min ahli ilmi wa ahli khair. Allahumma ja'al auladana min ahli ilmi wa ahli khair. Rabbi ja'alna muqima salata min dzurriyyatina. Rabbana taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa walidina wa lil jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya' wa amwat. Allahumma ighfir lana dunubana syabakuna bil iman wa taj'al bi qulubina ghillal lil ladina amanu innaka ar-rahmanur rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma selamatkan bidina wa afiatan fi jasadina wa ziyatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa tabatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma awinna fi syakaratil maut wa najda minan nar wa fandal kisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannata abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Kula tasih ekspansi tok nika wau Mas temanten kekalih niku nek badhe kumpul kali bojone pun lali nggih nyebut asmane Gusti Allah. Supayane apa niku nek nyebut asmane Gusti Allah gak dikumpuli, gak digembuli karo setan.